ngombyongi nanging menawi padhes kurut tumut campur tangan bab rembak menika mangke mindak ingin rokok dimunisbataken ing ngatasi wong tuwa kang ora mangerti dunung. Lho, ngerti, dunung ngerti. Ameng dunung kok ora ngerti. Wis pokoke anggar dipati karena wis ora bakal kersa marengake rembugan. Iki mangke mindak mboten sae kedadosan. Lah menika sekap kula piyambak. Yen mekaten Koko Prabu Karno kula pasrahi teng nggo negari kewara nyemanggaken tata tentrem negari. Bapak ngriku daya sampun kula aturaken kula pasrahaken pamanuju. Kados pundi caranipun saged pecah peprintan prenggondani supados saged pecah belah antawisipun ngamarta kaing para putra-putranipun. Sidhem jroning pasowanan wadya gung tanpa sabawa kaprabban sang Nalendra duka cipta pir budi mandono aras paman ujum kula nggih gandeng panjenenganipun paman Durna sampun kapitados dumateng Yai Prabu Joko Pitono. Bab menika pangriku daya kula semanggaken paman Durna betahipun panjenengan mresani sampun saged rampung. Kahanan menika panjenengan badhe kula damel sungsang bodo bali. Oh iki. Dicune kula Kakang Durna, sampean kalih kula. Nggih. Nata para Kurawa, monggo. Nyaketi kasatyan jangkar bumi mangke kula kandhane putu kula Antarja. Monggo Kakang Durna. Kejawi saking menika nggih keparengipun bapa nyuwun pamit. Medal Jawi ndawaken dhateng Suta Kurawa supados nderekaken tindakipun Kakang Durna. Kula semanggaken Paman Arya. Kula nyuwun pamit, Nger. Paman Durna ngatos-atos amun ngantos kados larian itu anak nandri. Sesarengan manekung kalian jawoto ini sepatu sakit kedadusan menika mangke kalaksanan lan pinayungan kalian ingkang murbo dumadi pun kepareng ingkang roko ngestu podo pengendikanipun Yai Prabu Imas Dursasana. Jeneng poro yayo cukup kelayatan metu
tuan jopo jaganan negoro ngastino lantawuno marang kabeh poro wadiyo bolo kang sepoyo jogo jonganti ono dom sumurping banyu no ini dateng sedikit nun kebaran ngerayu nun pamit metal nyawi klo non ngati-hati Purno pangandikaning nata sabda pandhita ratu sabda pangucap pandhita temen ratu ngarani pangandikaning pandhita sepisan tan kena wali-wali yen tonalendra ngendika sepisan rata tiyang sak negari pindha tirta kresna kang kuwibeng lancang buya keparang mebek esih manah arsa kundura ngedhatun jelek sangka ing palenggan anggandeng kuncanil kang roko sesarengan dinarebek poro abdi bedoyo sinawang songko mandro woyayah dewo denayak widodari Thank you.
ingkang sinuwun ing astina saha Kang Raka Prabu Karna. Kundrira Yaya Mangkudika wonten ing Brajanala Mbuya Kersa Kendhil wonten ing Prabayeksa Mbuya Kersa Kendhil. Sareng Kersa Kendhil wonten ngajenganing gapura Dana Pertapa amrisa tata rengganing gapura ing batos kinaryong lipur marang dukan. Yen to Kacandra gedhe ning gapura mes sak gunung anakan during ngkliwit pucang kelawan tirisan. Ing kinarya adek-adek wesi baletung sirap perwisari nyamating gapura pinaringan inten bumi gedhene sak kambil katutabon. Yen dalu pindurina yen rina rebut sorot marang Wang Pratanggapati. Lengkunging gapura pinaringan gambar kluwung kang minum tirta tetebeng kanan kelawan kiring pinaringan gambar manika-nika mawarna-warna kang isine sesawangan ing mercapada. Gunung pating jenggelik wana genggeng gung liwang liwung saha rinakit gambaring satu kewan sinungging rina Jawardi sangka pintring kang mahakarya kaya satu wana Kanjengan Yuswa. Pintu ning gapura pinaringan gambar jalu kelawan wanita kang rinupaka kumajaya tuwin Batari Kumarati. Yen to pintu minep kaya manten pinanggihaken yen mengo yayah bidang sowang-sowangan. Kanang kiring pintu pinaringan reca gupala, reca watu gupala gandarwa sila kang rineka Dayaruta Denawa candrane rikma kawat netra kumala untu sloka ilat mas jinggo. Karno jinara tulis ing grana mlebet pinaringan Marcumbana Marcumbani tegese kumbang lanang lan wadon senteking kori kageting bermara mabur gereng-gereng. Yayah Cikara bala-bala upata kang tinanggenah jaga pintu sila manangkep. Jumangkaing kori mresata umbul sangka pucang ukir kang tinalang anjuk kedaton iline pinara para gandane ngambararum awit kelunturan kanya ing bedhaya layoning puspita. Singkating carita kundur dalem kekalih kapapak rayi ingeng rayi sang Padmiwara Dewi Banowati ginandeng astana samya tata lenggah jarwa jinarwanan lan ing riku sumadya dedharan ingkang manika-nika mawarna-warna wusana kembul bujana. Sinambi amrisani langen ing kedaton ajar simpi ajar bedhaya ingkang wilangane ora akeh mung ana kawan lajur sisih gongso menyang langing mangangin kepuk pepinjalan surang gedasi. Gumer-gumer jeneng ratu. Sapurnane nggih nyamrisani para abdi kepareng wangsul wonten papan loro, wis purna pangandikaning nata marang Kang Rai Sang Padmiwara. Sigra racut keprabone Narendra kasareaken wonten panci busana ngagem keprabon kapanditan Eti Manah Arsa Muji Semedi, wis utusan para abdi kene nyausaken dupana ratus. Kusing dupa kumelun kumendengi ngakoso sinauting samirono kondo kang amrik arum nampa mring iwang udya pati sikak inggih wonten pamujan inggih Kang Kinaryos laring pasiban jobo sang nindya mantri muka pangarsa so begawan durno ngawi para suta Kurawa pengawin ngasta pindha kumlebeting diwaca horeg yayah gabah dinteri pasiban jobo.
Kateking runang gono lir sanget cecil masuro sumah ping paparisan kelar Paman Durna karo Parang Sengkuni podo tindak bareng. Ayo konco-konco podo ngadep nderek Paman Durna, Paman Sengkuni. Ayo konco nunggu semerta Kulak nggak cek delek lucu welto Paman Paman Sengkuni, niki wasa ajeng teng pundi ngoten lho. Kula niki gek ndang dipalingi ketelangan ngoten. Senajan to klambi kula mboten arep dikumbah. Ning kula ampun ngleti jenengane lek kula adus rong dina kula prelok-prelokke. Jadi tau adus mo sak niki to pun lesik kok, Mas. Ayo ning ora sarungan to. Wong ngawur wong pirang-pirang gek mongko sing mresani wae para kenya pirang-pirang kok. Sarungan. Panjen do ngiceni-cenake kok kaya putri-putrine mulya kali kula kaya aja kepencut ngoten. Anggo takon kae kula dereng mantun apa? Dereng mantun Kakang Durna kula di niku watake anak-anak kura wangger weruh awake dhewe wong loro jedul do arak-arakan melu semono kae wah jan wis biayane sing pun diuja mawon diuja mangke diseneng-senengke dokon seneng-seneng nggih nek pancen ajeng butuhke napa-napa kan omong kali kula ning niku wau cok. Nggih niku wau cok kepiye? Bule Serawa ya teko nggih nungso ngerto man. Aku lagule ngestina niki ming kula kok man. Ha iya. Dasar kula yen kalih paman suni rada ditresnani kok. Iya. Sinten sing upamane diduteng peperangan wani padha kali Bule Serawa mboten wonten. Wani mungsuh telu kok, Man. Iya. Niki kula nggih prei kok, Man. Sek nglampahi niki nata balung sumsum. Iya, karben randha kuat. Sing randha Trengginas menang-menang iki Kartamarma. Ketoke ki ora tau ndek dhuwit bulane kok randha peng-pengan le perang. Inggih, Man. Sing randha nyengitke ki sing citraksa. Aku sing didutke kok ming aku. Lan nyatane paman sing kuwi ototke ora pangerten kan temen. Ora pangerten dengkulmu mlecet kuwi.
orang ngerasa akeh contoh nek Jaya Jetra tanding karo sapa-sapa ora bakal tinggal gelanggang colong playu nek dong gelem iki man lagi sumurpa yo nger gandeng kowe kabeh padha bakal nampa pakarti sing abot padha wigatekno mengko ngendikane Kakang Durna supaya ditindakke marang kabeh para kadang-kadang Kurawa. Nggih. Ala ngono. Pun gak diceplosake ngoten, Mas. Kajeng didhawuhke napa mangke kula tak tata-tata ngoten, Mas. Teka-teka dan iki mangke calone ajeng dibalesake to, Mas. Iya arep nggoleki Antarja nang jangkar bumi. Dia selamat teng liko, Mas. Ora ya mengko sak cukupe wawancara karo Antarja ngono. Kaya ngaten do seneng aku. Teng liko niku kula sing paling kula seneng niku nek jeng mlaku-mlaku niku man. Apa-apa ana, apa-apa ana. Iya ya wis pokoke yen ana kono ki wis arep milih dahar sing kaya ngapa ana. Lah ora kapilang. Sing 500-an wonten man. Ira wedhus to. Agak golek sing murah, Mang. Kena dahar sing 500-an ning ora ana papan sing apik. Ate kate mangke teng latar nggih. Omé wong memangan mau anggeli koyo ngoten, Mang. Ayo. Angger Bulesrawa wonten dawuh lan kabeh para anak-anak Kurawa. Kula. Padha simurpa ya. Kose dina iki pancen aku niat arep gawe blidru. Wis tembunge men ana-ana meneh blidru. Menja bakal gawe onar. Antarja bakal tak pengaruhi sing supaya gelem manunggal karo Kurawa. Nggih. Arep tak duh karo bapakne. Awit ana sing aku didasar nggonku bakal mengaruhi karo Antarja supaya gelem bali lo karo para pepundheni Pandhawa. Nanging ana apa-apa mengko Kurawa kudu sumadiya tata-tata sedigo. Iki senajan to saka pakartene Kakang Durna aja nganti pisah kelawan gegaman. Sipat kandeling peperangan sing dijaga mbok menawa ana kejentu sing awang-awang sanding rata sedigo kanca dandan-dandan. Sumadiya tata-tata gegaman aja nganti nguciwani. Yen ngaten menika perlu dandos pirantos ing ayuda ya. Konco dandan-dandan tepak-tepak sasa-sasa bedanet besual saudados Durma Gati ora dandan ya mboten capun ngeten iki mawon man kalau lepot-lepot ngoten mboten dandan iku anggere adus ngoten lho man iki pokoke iku awak ane gak iker-ikermu kok ngono yo ora tok kumbah ba. Alah pun tekatene mlaku pendak bengi men kok, Mas. Aku njur ming watone wong klambine wis klumute kok ngono kok bagus. Ora beda karo kancane badane mbok sing cikrak-cikrak ngono sithik rada mbombong wong tuwa. Ayo enggak podo smat yo tata-tata. Ojo nganti nguci wani Kakang Durna diderekake sedika man. Sedika man. Monggo Kakang Durna. Kula dereken manjing kasatriyan ing jangkar bumi. Monggo diculi. Antarja aku sing teko ya. Yeah.
ngenteni gegenti Kang Winur Sito. Kocapo Kang Tinario sinambeting carito bebasan tunggal tandane siji caritane. Anenggih ingang penuju lenggah wontering kasatrian jangkar bumi. Raden Antarja ingin denadep ingin rayu Raden Antaséna. Gandaning sekar gadung mangambar samariki adiku Antaséna ingkang tumeka padha kanthi raharja. Nampa pangestune Kakang Antarja kaya slamet ora ana alangan siji apa. Kakang Antarja rak ya padha slamet to Kang? Iya Dimas kaya ora ana rubeda apa-apa. Syukur. Apa wigatine Dimas Antaséna tumeka ana ing kasatriyan mbok menawa dinuta marang para pepundhen enggal jeneng poro tak parengake sukauni ngomarang pun Kakang Purwo Madya lan Wusana. Teka kono ngersani Kakang Antarja sepisan aku tilik ingin ngongko loro mbuktake pekabaran ingin tak tompo awit sumurpo tahanan negara Ngamarta wektu iki kaya dene nampa bebendu ingin luwih abot. Rikala sasi kawis kapungkur Kakang Gatutkaca nembe dijumenengake dadi Nalendra Onong Pringgondani. Iya. Lah sak badane dadi Nalendra Wusana ana kedadian yen Kakang Gatutkaca mau lunga tanpa taliwara nganti kanan negara Pringgondani kumplang.
Banjur ingkang ngongko loro aku krungu pawarta yen to Kakang Antarja ya ora tau sowan ateges bali lo. Upama to ana rubeda Kakang Antarja jeneng kena alangan bareng ora ana rubeda kok ora teko kena diarani yen bali lo. Kuwi dasare apa Kakang Antarja kok dadi ora tau sowan marang Praja Ngamarta? Apa mergo seko keluputamu marang Wo Prabu yen pancen keluputamu karo Wo Prabu mengko aku saguh nyuwunke pangapura. Apa luput marang Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tangel lamun bapak ki longgar-longgare wong tuwa. Bapak ki sakjege urip ketoke wonge kereng. Nek jane iso ngaten-ateni ora tau nesu dheweke. Iya. Tenan sakjege ora tau nesu, nek ulate pancen peteng. Ini ora tau nesu, luwe-luwe angger dong nampa bebendu saya nyelureng wae ora omong-omongan. Akeh ibuwe ora tau jak omong-omongan kok. Iya. Ah, saben sumen nek dong nyekel dhuwit kuwi rada sumen titik. Paling-paling mengko yo anak buahe do tekan melu. Lunga-lunga tindak-tindak ngono. Ya ming paling-paling ya ming tindak-tindak mengunjur podo seneng leren ngunjuk-ngunjuk asing podo pating begijik anak buahe kuwi. Bangsane kaya gagak bongkol. Gagak bongkol dujo ayo senenge ora jamak. Iya. Pati gagak bongkol. Ah iya kae sing cok nganggo ketuwiju kae. Sing wonge rada blendhek. Kaya senenge ora jamak angger muni bapak ngrasakake tindak patih-patih Ngamarta do melu biur mbok yo ana ka 11 nek ora ana ning kunjuk gagake bongkol lap ora ngetok kabeh do teh siwit ngetok kuwi ora ngetok gagak bongkol karo dandang Minangsi. dandang Minangsi ki patih sing dhuwur kae dhuwure rada kentir kae. Judune karo gagak bongkol kuwi ora ngetok-ngetok. Nek sing Andakawana sing ireng kuwi mesti anggrane goleki. Haluwe-luwe sing patih loro sing jenenge Pedang Binurian kan. Iya. Karo Ganggeng Kanyut. Wis kuwi ora iso pisah loro kuwi anger senanang senanek sing siji. Sing ngendi? Sing banyak sekurungan. Kuwi watake meneng sik kalu yo brengos. Oh, patih banyak syukur. Meneng watake. Sing ora tau syukur. Oh. Iya, meneng watake nek jane yo ngematke ning meneng kaya dene iki melu-melu begijikan karo kanca-kanca iki jane kepengin ning jur wedi lusing wedok. Nek jane iya jane. Reko-reko. Lho kuwi patihe bapak kuwi pancen akeh tenan anggere muni bapak kersa tindak-tindak ngono. Eh tanpa dadak dikemando anggere ngerti bapak klithih. Budut-budut lah. Mulai Kakang Antarja kuwi kagungan penggalih bapak kuwi dianggep kejem karo anak kleru. Anggonku mikirake bab Rama ora mergo le momong anak. Yo anjur bab apa? Ning adili wong tuwa karo anak ora nono. Sebabe Gatotkaca bisa didadekke ratu, aku ora didadekke ratu. Lah kuwi klarumu ana kono kuwi Kang, sing dadekke ratu Kakang Gatotkaca kuwi dudu bapak. Ning para kawula-kawula kabeh, lah yen pancen Kakang Antarja gugat kepingin dadi ratu, gugat to karo rasamu, ngono. Kepiye carane lan kepiye saranane aku iso bisa kembar karo Gatotkaca ngono. Ing atase tuaku wajibe aku kudu bisa jajar karo adikku. Ha kok malah sak ngisore. Kuwi kowe kudu nangis karo sing momong awakmu aja kok njur wong tuwa tok uring-uring. Wong tuwa kuwi wis angel lho. Lahir kowe jane mati dirumat. Ora iso adus didusi. Jane ora iso nyandang disandangi. Ben bisa urip jane goblok dipinterake
Iya toh, bareng cilik digedhekke, wis gedhe dine kepinteran. Luwih wis dine kelenggahan, kurangane apa adile wong tuwa. Lah, bab kuwi kowe kudu usaha dhewe, ngupaya dhewe mungguing pangrasamu sing supaya aja ming peparinge wong tuwa. Nek sak iso-iso aku kudu sak ndure wong tuaku. Kuwi usahamu dhewe, prihatinmu dhewe. Aja meneh kok wong sing gayuh kelenggahan Kang sing jenenge belajar apa wae yen ming pawitan saka wong tuane genah ora mundhak. Mundhake kudu nganggo sarana gosok ginosok lan hubungan ngono. Iya. Wis padane kaya kowe senengane upama ngegong upamane. Yuk kowe tanpa duwe srawungan kepiye carane iso ndemung? Kepiye carane iso ngenong? Ambok tekan sesuk kowe nganti rambuté 28 ming gargur-gargur ngono kuwi. Isamu ngono mongko ora mesti bener ora to sesali. Lah ana kono mau kudu digoleki tingkating laku lan tingkating kalenggan nganggo sarana tirakat. Ngono. Wah kok kae kok wong kok iso kaya ngene aku kudu bisa golek kepiye carane. Agak iso germet-germet wis kementus. Nah kuwi ning kono kuwi. Agak iso iso pawitan sithik ngene wis. Bukan mos rawung. Nah kuwi rak jenenge elek ta kuwi. Iya. Luwe-luwe upamane Mbak Ayu kuwi belajar nggon seni. Kuwi belajar nggon seni ngono agek iso ya Mas ya Mas karo wong-wong wis ngenjepi saya ora ngajeni. Kuwi ora becik kok ngono kuwi Kang. Iya. Luwih prayoga rada ngasori kepiye carane ben bisa srawung lan bisa mundhak pengalamane ngono. Nek ming mogok ngono kuwi sak jege urip ping ngono kuwi ora. Jajal rasakno omong aku nek luput suwek nglambeku. Ya pancen bener kurang srawungan kurang hubungan ngono kurang kepintaranmu ora bakal kelakon tambah kawruhmu kuwi nek cara aku ngono kuwi lah mula saiki ana rembug dirembug ana pikir dipikir yen panggugatmu cara kaya mengkono mau ayo padha bebarengan karo aku Mesubroto kepiye carane bisa kembar karo Kakang Gatotkaca mongso gek yen digoleki kok ora ketemu mesti ketemu. Yen bab iki aku bisa ngembari Gatotkaca wis ana saranane ana kang bakal misuda pun Kakang. Besok pun Kakang dadi ratu luwih pinunjul tinimbang Gatotkaca. Nanging pun Kakang kudu ora srawung karo wong tuwa. Loh, sing dadekke ratu kowe sapa? Ora ana liya kejaba mung Eyang Pendhita Durna. Laka prawirani lorisang Kusumayana ngadepno satru mungging ayudha. Sikek ngenyo imbal wacana Raden Antarja marang Raden Antasena kocaboh praptane Begawan Durna ngirik para Kurawa. Thank you.
pandito kang wis limpat. Winangun samuning samudana mengkuliring kasujanan. Aturaken perembagi pono kromo ya. Ya yang gara torso tak terima yang gep. Pangastutiku lumuntur marang jeneng poro. Kulo cancang pucaing weni. Eyang sengkuning aturaken sembah pabekti yang gara torso tak terima. Ngati-hati lu kakang Durno ontoseno tengeriki. Kacinge. Buat napa-napa. Ini gak dasar ibu cara patek. Normal. Entah senang iku arep ngomong ke wadi orang ngerti. Awit lolak-lolak kaya ngono. Oh, nggih. Pancen bocah ora wedong. Sak patrap-patrape niku kluntah kindu. Ora patidong entah sinan. Nggih. Cobi, agek nyandang anggone wis. Ing atase wong lanang kok anggo tambi wedok. Rapo dengar wong wedok tak bilanang. Niki watake antasena teng riku niku. Nggih. Apa normal? Nggih. Nika cepi. Nek nganggo sarung kok ning cindhek. Ning pas dengkul nika cepi mang pikir. Mang bayangke. Nggih. Ane ngarang bojone ya nrimo ya seben. Atai antasinani ngaten niku. Ming paling-paling ming cok sing dosa-dosa ming kok keluargane. Nggih mboten perlu saniki panjenengan ngendikaaken bab Antasena Antarja dirembuk sing apik-apik. Ning bab wadine aja nganti keprungu Antasena. Krungane kan mboten apa-apa, mboten apa-apa. Lah pancen ajeng kula cetake kok niku mah. Wadi-wadi ini ajeng kula kandhake kabeh pun ajeng napa dheweke. Ora ke, ora tombok, ora. Ora keblok. Wis, mongko ora entuk ndelok. Sen ajeng kula omong ki wadi-wadi ini. Men padu ya semen. Panjang ajeng kula gawe busa basah kok. Muni bosah basengan ini mantep. Antarja, wonten dawuh. Rikala semana aku serbukan karo kowe tau, Nger. Inggih. Sing isine kowe bakal tak tunggalke karo Kurawa besok poneyang ingkang bakal bisa ndadekke ratu kowe sejajar karo Gatotkaca. Inggih. Iya ora? Inggih. Aku mesakake ngatasi kowe ya putu. Gatotkaca ya putu. Apa sebabe padha dadi putu? Kok tadi kelenggane kok dibeda-beda? Wis, tenagane padha. Wis. Kowe karo Gatotkaca padha tenagane. Apa sebabe kok tadi keluhurane dibeda-beda? Ya. Kok rada tingkat Gatotkaca timbang kowe? Wis. Wis, rasakno. Inggih. Aku mesake karo kowe wis coba. Pancen kula piyambak rumaos dipun kiwakaken kalian kanjur. Pancen dikiwakake kowe, dikiwakake. Ora meh dikiwakake disingkur karo bapakmu. Lah, kaya mengkono mau aku perlu kandha karo kowe ya. Iki. Kowe saking nemono bapakmu. Kowe iso ndadekke ratu karo aku apa ora, Pak? Ngono cara jawane. Lho nek antar janiyat cara London. Lho, mboten.
cara tembung Jawa ngoko ngono. Oh. Kok nembungake cara Jawane. Ya, iki. Yen pancen bapakmu iso dadekke ratu kowe aku wong tuwa melu tandha tangan. Mangayu pinggul ing anu. Bagia. Kowe banjur bisa dadi ratu sejajar karo Gatotkaca. Iki. Ewadene nek bapakmu ora iso dadekke ratu kowe genah nek bapakmu kuwi sengit karo kowe mung ora ketara ngono. Kowe disengiti ning ora ketara. Upama to kowe iki disengiti karo bapakmu ning ora ketara ngrasane atimu mesti kudu krasa. Krasa. Disengiti kuwi ana pikir senajan tata laris rawuhe becik ning ning pikir disengiti krasa, krasa. Awang tuwae. Capi dicini. Padane kaya kula pun kali Asatama. Ing atase padha nunggah sak pertapan ning Asatama niku kali kula niku ora ana bektine cabi. Pun. Kula turu teng jaba. Asatama turu kepenak nyelekrem. Pripun rasane napa ben krasa kula disengiti kali Asatama? Nggih.